Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa taqabbal minna innaka antas samii'ul 'aliim. Wa 'allimna min ladunka ilman naafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wanshur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Banjur Qadibul Ban niku terus nangis. Sak badane saged guneman, nggih sinambi nangis. Piyambake guneman ngeten, ya akhi, aku ngeladeni seorang guru. Seorang guruku wali badal. Mboten sembarangan wali badal. Ngladeni seorang guru wali badal. Iku suwene 40 tahun. Aku ngladeni suwene 40 tahun. Bareng arepe sedo kurang 3 dino. Panjenengane wis pirsa. Arepe sedo niku lho mun pirsa. Aku ditimbali. Ya waladi, wahai anakku, aku duweni hak atas kamu dan kamu punya hak atas saya. Di aku duweni hak sing harus menghormati, begitu pula kamu punya hak yang harus saya hormati. Kanggo sampurnane hak ku hak ingsuna, siji gunemanku tengklingno, nomor luru wasiatku ya iku reksonen, nomor siji gunemanku tengklingno. Tengklingno ku rungokno sing temenan. Banjur wasiatku jogonen. Banjur jarine Qadibul Ban, aku jawab, nggih ya sayyidi, nggih gusti kula, nggih dawuh pengen kula tenglingaken wasiat pengen kula jagi. Ajeng wali badal niku wau dawuh, ya waladi nak, nak anakku, umurku kari 3 dino ya, umurku kari 3 dino lan aku bakale mati orang gua agama Islam. Insyaallah wali badal, aku bakale mati orang gua agama Islam.
Lungokno yo nak. Kapan aku wis mati, aku selehen ning gone peti sak klambiku pisan. Banjur wektu bengi petiku iku gawonen yo nak. Gawonen ning gone luar kota. Diseleh ning gone satu tempat di luar kota ning jabane balat jabane negoro tegese jabane kutha. Ning kono banjur sriramu menengo dhisik tunggonono sampai terbit matahari. Ku kapan wis terbit matahari bakale ana rombongan teko mrono. Rombongan kuwi ya nggawa peti, peti jenazah. Banjur peti jenazah kok dijejer ning peti jenazahku. Sabadane banjur peti jenazahku engko digawa mbek jamaah iku. Peti jamaah janjan, peti jenazah jamaah iku engko gawanen. Gawanen ning nggone musala. Ning nggone zawiyah. Zawiyahku satu tempat yang khusus untuk ibadah wong sufi. Gawanen ning zawiyah. Zawiyah iku tempat ibadah wong sufi iku jenenge zawiyah. Ku jenazah iku ya nak ya ramuten kaya dene awakmu ngramut aku. Jenazah iku ramuten kaya dene ngramut wong Islam. Kaya ngramut aku. Ya. Banjur sing peti, peti sing mbok gawa iku ben digawa mbek jamaah digawa ning gereja. Ceritane kok dibulban. Badane wasiat iku gang telung dino. Banjur Syekh guruku wali badal iku poyang payingan. Molak malik, molak malik. Banjur wajahiku menghitam. Wajahiku berubah menghitam. Barngono banjur terus muter madepe madep ngetan ora madep ngulon. Asale rumah banjur murep. Asale rumah banjur murep terus jungkel. Dadi berubah wajahe berubah. Lah sadurunge wafat iku aku takon sadurunge wafat ya sayidi kados pundi kok kawontenan kados ngaten ngene yo nak kabeh iku wis ditulis ning ngene Loh Mahfud la yusalu amma yafalu wa hum yusalun apa sing ditindakake Gusti Allah ora kena ditakokno. Sing ditandhake Gusti Allah ora kena dituntut. Ning makhluk kapane berbuat kena dituntut. Nek makhluk berbuat iku kena ditakokno. Nek Gusti Allah sing berbuat ora kena ditakokno. Ya wis ngene iku tulisane nang Allah Mahfud. Niki terus nangis, aku ku terus nangis. Ternyata lah kok temenan ceritane niku wau bareng wis tolong dino wajahe berubah menjadi hitam nggih jungkel madepe madep ngetan lah kok temenan bareng sedo iku sedo orang gowo iman banjur aku nangis sing dudu-dudu. Nangis sing banget susahku ora ana wong sing ngerti kejaba mung Gusti Allah.
Jadi sampai di mana susahku, kalau saya ngerti, saya ngerti mengkusi Allah. Banjur aku terus eling wasiate Syekh. Bakdane banjur Syekh tak lebokno jerune pekti. Cara saiki terbelo. Pakaiane tak lebokno pisan ning ngene pekti. Bengi-bengi tak tengguluk. Tak gawa ning jabane kutho, tak deleh ning siji panggonan. Tak tunggu sampai terbit matahari. Bareng terbit matahari ternyata benar ono serombongan iki nggawa peti, peti mati, peti mati. Banjur peti iku diseleh ning sandinge petine guruku. Ana wong siji banjur bermaksud njupuk petine guruku. Banjur tak cegah, ojo dijupuk. Sadurunge sampeyan aweh kabar, ya apa beritane. Terus wong lanang iku cerita. Aku iki ngeladeni pendeta Nasrani. Jenenge Albatrik. Aku ngeladeni pendeta Nasrani jenenge Albatrik selama 40 tahun. Bareng Albatrik iku arepe sedo kurang telung dino aku ditimbali. Ya waladi, umurku kari telung dino. Rungokno dawuhku lan jogonen wasiatku. Sak badai telung dino aku bakal mati. Ning matiku nggawa iman. Aku nggawa agama Islam. Engko aku kapan wis mati yo nak yo lebokno peti. Sak kelambiku pisan niku lebokno ning peti. Bar ngono nek wis bengi-bengi gotongen petiku. Ning siji panggonan di luar kota. Ku kapan sriramu kabeh wis teko ning panggonan kono, ning panggonan kono ana peti, peti jenazah. Peti jenazah iku petine wali badal. Petiku jupuken ya nak. Dene peti jenazahku tinggalen ning kono. Lah peti jenazah wali badalku gawa ning gereja ramuten kaya dene ngramut aku. Tegese ramuten kaya dene ngramut wong Nasrani. Lanjur aku jawab, nggih ya sayyidi, nggih. Lho sak badane diterangaken niki Qadibul Ban niku nrimo, nek ngono padha iki wasiate. Wis ning ngono gawanen petine guruku gawanen, petine gurumu tak gawane. Masyaallah para bapak. Nggih. Sing petine Asy-Syekh Mir Abdal iku digawa ning gereja diramut kaya dene ngramut wong Nasrani. Lah petine pendeta Nasrani Albatrik niki digawa teng Zawiyah. Wong-wong fakir-fakir iku dikandani, wong fakir iku padha berdatangan. Para fakir niku padha berdatangan. Akhir tak buka. Bareng tak buka iku lho kok wajah iku mencorong. Faidan fi syekhun alaihi nurun satiun. Fahrus tu minat tabut bareng tak buka ku wajah iku mencorong. Banjur tak tokne saka peti. Bareng tak tokno banjur tak dusi.
sak konco banjur disalati, banjur dipendem. Yunguniku yahi ceritaku, mulanya aku terus nangis, gak leren-leren, sak temennya aku iku wedi mati suul khotimah. Oleh bapak, koyok ngeten iki. Pada wis guru, guru mursyid, guru thariqah tek wali badal pisan. Mati orang gua iman niku ning tangane Gusti Allah. Pada wali badal ku pirsa ning gone Allah Mahfud iku pirsa. Kurang telung dino bakale wis sedo, sedane orang gua iman. Lah kapan tiyan ku ngerti genggemane kekuasaane Gusti Allah kaya ngeten. Sembarangku ning ngene kekuasaane Gusti Allah niku mesti wong niku mesti selalu takut, selalu takut. Sing paling nemen ditakuti nggih niku copote iman. La ilaha illallah. Al aman, al aman. Min zawalil iman. Al aman, aman ku nyuwun selamat saking copote iman. La ilaha illallah. Al aman, al aman. Min zawalil iman. Ya Allah. Tapi kapani wong niku mboten nyawang teng riki, sing disawang mung bondo, sing disawang mung pangkat, sing disawang mung seger uripe. Mboten nyawang tengene iman niku minallah. Imanku copot ya minallah, imanku kuat ya minallah. Niku mboten gadah rasa wedi napa-napa. Tapi kapani rumangsa kabeh niku saking Gusti Allah. Kekuasaane Gusti secara menyeluruh, secara ngelimputi yang merata, niku wongku selalu butuh dengan Gusti Allah setiap nafas, setiap nafas. Naudzubillah min dalik, Gusti aku damel sakit. Nafas sekarang isih iman, nanti nafas yang ketiga sudah tidak beriman. Niku sakit-sakit mawon. Pirang-pirang para bapak nggih. Enten wong imane kuat akhire kena godho kali setan nggih. Napa delok pertunjukan musik. Lah kok nek kono ana tawuran nggih. Tawuran pembe nyekel gladi. Mari ngono koncane disuduk mati. Padahal ning omah iki ya ali jamaah ya. Di bareng ning kono kok ana tawuran kok matene wong. Enten mboten ngoten niku. Lah ngoten niku Gusti Allah ngusikaken ati. Mergo atiku molak-malik, atiku ya takolabu, molak-malik. Bama sumial insanu illa linasyihi. Famal qalbu illa annahu yataqallabu. Ana e manungsa diarani insan iku sebab pelupa. Ene ati diarani qalbu iku sebab molak-malik, yataqallabu, molak-malik. Mulane kula sampean kabeh apik kapane sembahyang sadurunge salam. Sembayang sakdurunge salam donga ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik ya muqallibal qulub, wahai Allah yang membolak-balikkan hati, sabbit qalbi tetapkan hatiku ala dinik di atas agamamu. Ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dinik. Sadurunge salam sembahyang tahiyat niko.
sadurunge salam donga ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dinik nembun assalamualaikum saman donga tangane diangkat Allahumma ajirni minannar Allahumma ajirni minannar Allahumma ajirni minannar ajirni maknane mugi nyelametaken panjenengan dateng kula minannar saking neraka. Para assalamualaikum niku lho. Niku ndang cepet-cepet donga Allahumma ajirni minannar. Allahumma ajirni minannar. Aja digawe salaman. Nggih. Ki soalé mung sembahiku ditunggoni malaikat. Kapane badhe salam sampean terus ngatong donga malaikat sing nunggu niku muni amin. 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 Nanti bersalam niku donga Allahumma ajirni minannar Allahumma ajirni minannar yo aja langsung salam pediki salam-salaman salaman sampai mubeng-mubeng buri-burine bareng dirangkei mboten usah ten usah nggih nek badhe maghrib kalian badhe subuh diwaca ping 7 Allahumma ajirni minannar Allahumma ajirni minannar dawe kanjeng Nabi nek seliramu bar salat maghrib maca Allahumma ajir minannar ping 7 kok bengi ku ditakdir Gusti Allah awakmu mati ya iku dislametno Gusti Allah saka neraka esok-esok bar subuh assalamualaikum moco Allahumma ajirni minannar Allahumma ajirni minannar ping pitu kok upum awaniku diparingi mati Gusti Allah selamat saka neraka dan ini jenenge kula sampean selalu butuh terus nengone Gusti Allah setiap saat butuh jaluk tetep iman jaluk selamat saka neraka mergo kabeh niku sing gawe Gusti Allah. Sing gawe Gusti Allah. Allahumma ajirni minannar. Atiku molak-malik, ati molak-malik. Nah, para bapak lan para ibu pirang-pirang nggih. Wong iku sore hari masih iman, pagi hari sudah kafir. Banyak sekali pagi hari masih iman, sore hari sudah kafir. Niku dawe kancane besok nek wis terjadi fitnah di antara umat Islam. Fitnah sing gedhe. Wong besok ana sing sore-sore isih iman, esok wis kafir. Esok-esok isih iman, sore hari wis kafir. Sakniki kathah banget ana wong kapane ora setuju ambek wong iku. Wong iku ora setuju mbek dheweke gampang diucapno syirik, gampang diucapno kafir, gampang diucapno murtad. Nggih mboten? Murid-murid tarikah. Kok partai ini politik ora melu mursyite, murtad. Enten mboten? Ya Allah. Wong partai politik gak melu iku kok murtad. Dawe kanjeng Nabi nek ana wong ngabani, ngabani ku ngarani kancane ya kafiru. Iku mesti salah sijine wong loro iku dadi kafir. Misale enten wong nyebut, "Hei kafir," padahal wong niku mboten kafir. Sing muni ya kafiru niku kafir dhewe. Nggih. Nek pancene sing disebut ya kafiru niku kafir bener. Nggih, kafir temenan. Sing kafir ya sing diceluk niku. Mulane dawuh Kanjeng Nabi nek ana wong kok nyeluk kancane ya kafiru, salah sijine wong loro ku ana sing dadi kafir. Ane ojo sembarangan niku, ojo sembarangan. Nggih buru-buru niku nggih enten nek gak milih iki murtad, gak milih iki murtad. Ya Allah, nek murtad no wong padha gak murtad, murtad dhewe.
Ya Allah niku kapan niku mesteko mengki jenenge fitnah. Fitnahku coba di kalangan masyarakat. Di kalangan masyarakat. Tengene kitab Ihya niku didawaken Kanjeng Nabi sing intine artine besok ning akhir zaman bakal akeh fitnah iku justru timbul fitnah saka ulama. Dan fitnah itu juga akan kembali kepada ulama itu juga. Ulama sapa? Ulama su. Sanes ulama akhirat. Mereka ulama ku ada ulama su atau ulama dunia ada ulama ulama akhirah. Nah ini para bapak ini akhir zaman bakal terjadi fitnah sing kaya ngoten. Nah ini berarti gusti aku sakit mawon gawe menungso cilik sampai tua iman jebul arepe mati kafir nggih sakit. Awe cilik kafir bareng waya mati dadi iman nggih sakit. Lu kapari wong ku ngerti koyok ngono wewenange Gusti Allah dan kekuasaane dan selalu takut kita niku tansah wedi. Lah krono wedi berarti banjur butuh maring pertolongane Gusti Allah. Mulane kapan persembahyang jaluk Allahumma sabit imanana ya Allah. Pengen tetepakan iman kita wanawir kulubana pengen padangakan hati kita nggih wasalimna bidunya wal akhirat pengen selamatakan dunia akhirat. Para bapak lan para ibu cerita niku wau nggih niki ada dua nggih dua tanggapan nggih. Kangge kula niku ada dua tanggapan. Dua tanggapan despundi? Miku mungkin yo ngono temenan, mungkin ora. Mungkin ngono temenan niku mungkin pendeta Nasrani ku bener-bener mlebu Islam temenan pada waktu matinya. Wali badaliku mati kafir temenan pada waktu matinya. Ini mungkin juga sebab muniku kabeh ning wewenange Gusti Allah. Wewenang Gusti Allah. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Allah kalau berbuat tidak bisa ya, dibantah, tidak bisa dituntut. Namun kalau kita yang berbuat akan dituntut nanti. Mungkin mergo Gusti Allah jupuk iman niku sakit-sakit mawon nek Gusti Allah kadung ngersano, ora pandang mbuh iku sapa. Niku jenenge sifat jalali Gusti Allah. Gusti Allah nek gunakno sifat jalali jabut iman dari siapapun iku wenange Gusti Allah. Nek sifat jamali Gusti Allah masa wong kuwele awe cilik waye mati dadi apik iku yo wenange Gusti Allah. Ku jenenge sifat jamal, sifat jamale Gusti Allah. Jadi pandangan yang pertama itu mungkin juga sebab iku termasuk barang wenang, barang jais. Barang jais mugi akidah iku barang jais. Barang jais iku dumadi ya bisa, ora dumadi ya bisa. Terjadi bisa, tidak terjadi bisa. Nah iku jenenge barang jais. Tanggapan yang kedua niku pendidikane gurune Qotibul Ban. Pendidikan. Satu untuk dakwah di gereja, yang satu untuk dakwah mentarbiah kepada muridnya. Muridnya Qotibul Ban dan lain-lain. Para bapak gurune Qotibul Ban niku saged molah-malih rupa.
Eling kula ngaji dik Selasa kepengker. Kula ngaji sinten niku? Gurune Dunun Al-Misri. Jenenge Syekh Sakron. Eling. Sakron bin Abdillah. Sakron bin Abdillah nggih sing kula critakake wingi Al-Maghribi. Niku kan digodho ambek wong wedok, difitnah ambek wong wedok. Nggih. Wong wedok iku lha kok mencintai Sakron. Diatur ambek dukun wedok tuwek. Nggih. Dipethukno. Bareng wis adepan jenenge Sakron niku berpaling. Nggih. Akhiripun njaluk air wudhu. Bareng wuduk donga ning ngene Gusti Allah, ya Allah, panjenengan rubah rupa kula. Dirubah rupane guanteng langsung dadi welek, ngoten lho, Pak. Niki nek cara gawe contoh sak temene gampang. Wong sakniki niki wis akeh jenenge film sinetron. Iku mbuh bener mbuh ora. Mbah cecet-cecet. Dadi wong ayu. Cet-cet-cet dadi ula. Iku jenenge siluman ular. Lho, niku jenenge ngalih rupa. Niku nek wali-wali niku saged napa malih wali badal. Nggih. Dan niku trimo film nek wonge kon ngono temenan ya ora iso yakin gak iso. Nek mak lampir iki ngono sret, wah, kaya dadi wong ayu. Syarat balene dadi wong tauwek ruwek-ruwek ngono. Nah, niki jenenge ngalih rupa. Dadi kodi gurune kodi beluban seorang syekh dari wali badal niku diparingi pirsa tulisan ning Lauh Mahfudz. Nggih. Tulisan Lauh Mahfudz iku diparingi pirsa nek bakal iku sedone barengan ambek matine pendeta Al-Batrik. Di sedane ku bareng ambek matine pendeta Al-Batrik. Dene sing sedane kiai barengan ambek Paus Paulus kedua duka sinten niku. Niku sedane bareng. Banjur sing jenenge Syekh dari wali badal nggih niki pura-pura ning gereja niku rupa nggih pendeta Al-Batrik nggih rupa pendeta Al-Batrik nggih ning kono ning gereja ngandani mosok pendeta Al-Batrik niku atik ngerti besok bakal matine kurang pirang dino mboten ngerti Paus Paulus juga ngerti yo. Kapan bakal mati ini juga aruh jadi ku kok sampai meruh umurku kali kurang telung dino bakal aku ngonek mati gua gomo Islam mulane dawuhku tingkling no wasiatku juga dan leksana nggih. Niku sak temene sing sedo ning gone gereja iku Syekh dari wali badal iku. Nah. Tapi sampean pahami. Paham nggih? Iku sing sedo ning gereja iku wali badal iku wau. Mulane wasiate nek wis aku mati sak kelambiku engko lebokno pedhi. Pedhi niku gotongen ning luar kota manggone ning kene. Engko awakmu kabeh nek wis teko kene ning kono wis ana pedhi, pedhi jenazah. Pedhi niku gawane ning gereja. Lah banjur sing sedo ning ngarepe kodi bulban niku satemene pendeta niku ambek wali niku digawa mrono. Bareng wis oleh telung dino puyang payengan wajahe ngalih rupa, kan gak iso niteni ki wajahe sapa.
Paham niki? Padahal niku sak temene pendeta niku wau. Kok nggotong gak ono sing ngeruh sampean kok takon ngono. Iku ra kula sampeyan nyolong wong. Nek paling mboten atik ngoten. Sampeyan iki mbet kula critani sinten jenenge Abdullah nggih. Sahal bin Abdullah At-Tustari niku. Sahal bin Abdullah At-Tustari niku saking puwing ini, saking puwing ini nggih. Jamaah tengene Masjid Basroh iki pengin tengene sop sing pertama. Sop sing pertama jamaah Jumat. Lah tekane keri. Tekane keri, kono tekane keri padahal ku wis penuh akhire ngelangkai. Ngelangkai wong sing padha lungguh, ngelangkai terus tekan mburine imam persis. Bareng wis waya khotib, waya munggah ning podium, keblet nguyuh, keblet ngising. Nggih. Niki pembalasane Gusti nglangkai wong niku wau. Keblet nguyuh, keblet ngising ra kene diimpet. Jadi Sahal bin Abdullah At-Tustari, nek aku metu, aku mesti keri salat Jumat. Nek aku gak metu, aku yo gak iso salat Jumat. Piye wong ngempet nguyuh ngempet ngising. Lah kok ning sandinge kono waline Gusti Allah wali badal sandinge. Wonge ketok isik enom, wonge gandeng. Lah kok noleh ngene. Sahal. Nggih. Kula Sahal. Jangan sinten. Masalahku sapa gak penting. Lebih kan kok pirsa jeneng kula wong iku kapan taat ning Gusti Allah ora ana barang sing gak ngerti. Ana sebab gak ngerti. Kowe keblet ngising. Keblet nguyuh. Nggih. Ya wis ngisinga nguyuh ya. Kowe nek wis mari nek tak jeluk muni na'am. Ya, nek durung mari ya jumeni na'am. Terus akhirnya serbane dijupuk dikrodongno Sahal bin Abdullah. Dikrodongno iku ya ketoke krodongan ngoten didelok wong akeh ya wong dikrodungi serban ngoten. Lha kejebule Sahal bin Abdullah ku monteng jeding. Nggih. Teng jeding teng jaba niku nggih nguyuh nggih ngising ya wadus barang. Nggih. Piambake cerita teng jaba niku jebule enten jeding apik ning isore wit kurma. Banyune kuwepu enten nanduk enten sabune. Dadi aku kesempatan. Kesempatan wadus sampai andukan kuwi sing kowe cukup kabeh. Terus sampean takon, kok cukup wektune? Ya Allah, paliku biasa nglempit wektu. Ku jenenge toyul wakti. Jenenge Syekh Ali Al-Khawas. Ali Al-Khawas niku adus ning kali dijelah. Adus ning kali dijelah ku pakaiane dideleh ning dhuwur ning dak ning napa nggih pinggire kali pengane adus ning kali. Lho sasuwene adus ku pirang menit sih? Niku piambae saged dugi Mesir, rabi wong Mesir sampe duwe anak telu. Saman bayangno piye ngoten iki? Ali Al-Khawas adus kali dijelah nggih. Niku iso teko Mesir, rabi wong Mesir sampe duwe anak telu. Bar ngoten terus nggih baratus nggih nganggo pakaian sing dideleh niku wau. Sasuwene adus iso duwe anak telu ya jane. Iku jenenge toyil wakti nggih. Niki Sahal niki bin Abdullah At-Tustari ngoten, wah kuyuh semua sing wadus wis serbitan barang. Terus wali ku muni ngene, Abdullah, Sahal wis rampung, na'am. Bareng na'am iku dijabut ngene anune napa serbane. Wis menungguh teng riku munan. Menungguh teng riku. Dadi wali badal ngenteni iki biasa. Nggih. Toyil wekti.
Jadi niku sing jenenge albatiku dijupuk mati nene ngarepe kodibul ban murite. Mulane kutu dilebokno jerone peti. Iku banjur gotongan digoreng panggunan ngene di luar kota. Entenono sampai terbit matahari engko bakal ana rombongan sing gawa peti. Lha niki petine Syekh niki wau. Sing sedane ning gone gereja. Akhire jenazah Al-Batrik digawa ning gereja, diramut kaya dene ngramut wong Kristen. Banjur jenazah Syekh sing digawa teko gereja bareng dibukak, lha kok wajahe iku mencoworo. Sing nyalati wong pirang-pirang lho ngeten. Niki siji didik wong gereja cek padha gelem mlebu Islam. Nemelur didik ning murite kodibul ban sak liyane supaya ngati-ngati aja sampai mati suhul khotimah. Nah. Para bapak mulane setiap saat nggih kula njenengan nyuwun ning ngene Gusti Allah, nyuwun tetep iman, nyuwun padange ati. Muga-muga diparingi husnul khotimah. Mekaten mugi-mugi kita tansah dipuntambahi ilmu ingkang manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dina lahusna bi khurmatihim wa amit nafi tariqatihim wa mu'afati minal fitani rabbi fa'na bi barakatihim wa dina lahusna bi khurmatihim wa amit nafi tariqatihim wa mu'afati minal fitani rabbi fa'na bi barakatihim wa dina lahusna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilayhi walatansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilayhi walatansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati walatansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatiha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.